Halo guys, selamat datang di my channel. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel Muhammad Abdurrahman. Let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'atuhum ayatul la yu'minuna biha. Qul innamal ayatu 'indallahi wa ma yus'irukum annaha idza ja'at la yu'minun. Wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marrah. Wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Wa aqsamu lan padha sumpah sapa wong kafir. Teng mriki ai kufaru Makkah tegese kafir-kafir wong Mekah billahi kelan atas nama Allah. Jahda aimanihim kelawan tenanan-tenanane sumpahe para kufar. Ai ghayat ijtihadihim tegese banget tenanane kufar fiha ing dalem aiman. Rupane sumpah la in ja'athum ayatun. La in ja'at iktine lamun teka hum ing kufar apa ayatun ayat mimma saing perkara. La in ja'at lamun teka hum ing kufar apa ayatun ayat mimma saing perkara iktarahu kang njaluk sapa kufar. La yu'minun nabi iktine padha iman sapa kufar biya lan ayat. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufar innamal ayatu indallah. Innamal ayatu angusine pira-pira ayatu inda wahi menurut kersane Allah atau menurut ukuran cara Allah. Yanziluha utawa yunziluha nurono sapa Allah ing ayat kama kodine perkara ya sau kang resana sapa Allah ing ma. Wa innama ana angusine ta ingsun nadhirun wong sing ngekeki peringatan. Wa ma yusirukum annaha idza ja'at la yu'minun. Wa ma yusirukum wa mau te apa yusiru iku iso merohno apa makum ing sira kabeh. Ayudrikum tegese merohno apa makum ing sira kabeh bi imanihim kan imane kufar. Idza ja'a nalikane teko apa ayat. Antum tegese uti sira kabeh lata druna ora ngerti sira kabeh dalika ing mengkono-mengkono ayat. Sajane rasa dalika. Wa ma yushirukum annaha satamne ayat idza ja'at nalikane teko apa ayat ula yu'minuna ora iman sapa kufar. Mon niku makna setunggal gitu. Makna sing kedua ngeten iki. Wa ma te apa yushiru merono apa makum ing sira kabeh. Dzalika ing mengkono-mengkono ityanal ayat. Terus titik sing ngangge qiraah innaha. Satamne ayat idza ja'at ula yu'minun. Nah kira iki to napa annaha. Annaha. Jadi maknanya mau tidak mau harus dua kali ya. Nak kira kita kan annaha berarti dados fa'ile yusiru napa? Jadi fa'ile yusiru. Nak diwaca innaha berarti innaha niku istinaf berarti wa ma yusirukum wa ma ta'apa yusiru merono apa makum ing sira kabeh dalikal ayat mun titik. Terus innaha satamne ayat idza ja'at la yu'minu. Buat kalau terus akan jadi maknane pingkali. Kalau maknani sing nganggo qiraah kita iki qiraah asim. Wa ma yusiru lan ora merohno wa mau te apa yusiru iku merohno apa makum ing sira kabeh apa annaha. Saat temne ayat idza ja'at la yu'minun. Nah nganti pilihane qiraah sing dipilih Imam Suyuti wa mau te apa yusiru merohno apa makum ing sira kabeh dalikal ayat terus titik innaha saat temne ayat idza ja'at la yu'minun. Lima krono perkara sabak kang wis dhisik apa mafi ilmi ing dalam ilmu insun wa fi qiraatin kita iklan tak innaha idza ja'at la tu'minu ditokan hale dadi khitab utawa fiyokan kelawan dadi khitab lil kufari kedue pira-pira wong kafir wa fi ukhra lan ing dalam qiraah sing liya bi fathi anna lan fathai anna bi makna la Allah kelawan gumanane la Allah au ma'mulat tan utawa khalidin amalno diamalno lima maring perkara kobra kang sedurunge anak. Yang paling gampang di makmule yusiru dados fa'ile yusiru. Wa nuqallibu lan mulak malih ingsun afidatahum ing pira-pira atine wong kafir. Ruhawilu tegese mengalihkan ingsun kulubahum ing atine wong kafir ta'alino anil haqqi sang hak. Ukurane fala yafhamuna mongko ora paham sapa kufar ing barang hak.
Wa absarahum lan ngalehno ing pandangan-pandangane kufar anhu sanging hak. Fala yusiruna mengko ora ningali sapa kufar ing hak. Berhubung ora ningali fala yu'minuna mengko ora iman sapa kufar. Kama lam yu'minu bihi kaya oleh ora iman sapa kufar bihi kelawan ma. Ai bima tegese perkara unzila kang diturun apa mamnat ayat sing ayat oleh ra iman awala maroten ing dalam kawitane peristiwa atau kawitane keadaan. Manane wa nadzaruhum lan ngembarno ingsun hum kufar. Manane natrukuhum tegese ngembarno ingsun hum kufar fi tughyanihim ing dalam lajute kufar dolalihim tegese kesesatane kufar ya mahuna hale mamang sapa kufar to ingkang mamang sapa kufar ya tarot dadu nanti tegese mamang sapa kufar mutahayyirina hale bingung kabeh. Terus didarasaken dawuh walau annana umpama sak temne ingsun apa nazalna nurono ingsun ilahi maring para kafir maka al malaikat ing malaikat. Wa kallama lan umpama ngomongi hum ing kufar sapa al mauta pira-pira sing mati kamak tarahu kaya oleh jaluk sapa kufar. Wa hasarna lan umpama ngiring ingsun jama'na tegese ngiring ingsun alih ing atase kufar kula sayin. Ing perkara apa wae tak giring kubulan hale berhadap-hadapan to hale madhep to hale bergelombang-gelombang. Kita mata ini kelam domah loro kados kirai kita kubulan jamu qabilin faujan tegese hale kelompok-kelompok. Wa bi kasril qafi lan kelan kasroi qaf wa fathil ba qibalan muayyanatan tegese kelawan langsung qibalan dadi kira iki tono kubulan iki wa fi qiraatin napa qibalan maknane muayyanatan tegese terang-terangan fasa itu mongko nyekseni sapa kufar bisitika kelan bener sira maka ora ana sapa kufar yu'minu supaya iman sapa kufar lima karena perkara sabak kang mesti sapa ma fi ilmillah ing dalem ilmune Allah taala illa lakin ya Allah illa ayyasha Allah kecuali yen to ngersakno lakin ayyasha tetapi ini yen to ngersakno sapa Allah iman agum ing imane kufar fayuminu namung kok iman sapa kufar walakin aktsaruhum tetapi nek akeh kufar utawa akeh wong akeh iku ya jaluna iku padha bodho sapa kufar utawa walakin angel pancen manane aktsaruhum akeh wong utawa akeh wong kafir walakin aksar akeh-akeh wong akeh apa akeh wong kafir wong gak sing goblok iku wong kafir apa umume wong iku goblok umume wong kafir dadi tersangka oh berarti iku rujuk ya umume wong ta umume kafir umume wong umume wong kafir yo goblok kabeh berarti wong kafir pinter malah aki-aki wong kafir goblok, berarti ana wong kafir sing pinter, bocah ora tau mikir. Ayo nak umume wong kafir iku goblok, berarti ana sing pinter. Ndak padahal goblok kabeh. Ayo milih ndi? Nanda nih, ngaji wae. Napa? Milih so. Sepenak dadi wong goblok gak mikir. Ngerti pun rokok. Gak mikir tangi turu mati mlebu. Lagi mikir carane metu. Nak kula di dongane carane metu. Nak bereng duwe ta ijazah iki. Walakin na aktsarahum tetapine akeh-akeh manusa. Akeh-akeh wong akeh iku ya jaluna bodho sapa wong akeh utawa bodho sapa wong kafir piye zalika ing mengkono-mengkono iman iku bil masyiah ora bil ayat ayo kurcono zalika apa ing mengkono-mengkono mesti bener e zalika ing annal iman bil masyiah atau annal iman iku bi ghairil mukjizat apa annal iman annahum la yu'minuna ilmillah milah dirusuke. Nah, sekadung ora roh wis. Mun kula terusno wae. Ora terang. Badak terang lah tetep ora paham ora apa-apa, sing penting tak terang. Paham ora wajib. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono kabeh jalna gawe ingsun niku linabiyin ing saben-saben nabi, aduan ing musuh. Kama jalna. Jadi pangeran yo unik kabeh nabi dhek musuh. Kama jalna kaya oleh gawe ingsun haula ing kono-kono kafir Mekah tak gawe ada kae musuh sira. Wa ibdalulan jebatan minggu sanging dawa aduan rupane musuh sapa sayatinal insi.
Yang pira-pira setan sing rupa manusa. Marot datal insi. Tegese napa? Fasek marot iku marid jamake marid marot terus kamilin kamalah. Kan jamak itu kan wasa anahu kamilin wa kamala terus kafirin kafaro fajirin fajaro. Maksudnya oleh jamak anu kaya ula ika humul kafarotul fajaro. Jadi jamak kafir sing masyhur ku telu. Kafirin kufar, no? Kafirin kufar sing paling masyhur. Terus masyhur kedua itu diikutkan jamak mudzakkar salim kuliah juga kafirun. Terus yang ketiga itu fa'alatun, no? Fa'alatun terus kamilin kamalah kafirin kafaro fasikin fasaqo berarti fajirin fajaro. Terus ula ika humul kafarotul fajar. Lane wong nak ngalim lugat niku maca Quran niku kagum. Kok lugat tok wis ngagum. Wong sering maca Quran niku mau kalau maca Quran ping 3 gitu. Siji lugat. Roh lugat tok wis gak. Nek kowe ora ngarah yakin tak jamin ora ngarah. Terus kedua niku makna. Terus ketiga itu lagi siapul kalam. Terus yang keempat kelima itu nganggo wali dadi sawur-awuran tapi para pangeran. Sawur-awuran niku ora usah nganggo manhat tapi nganggo napa? Ilmune wali. Sajane paling mungkin ke melok sing keempat. Tapi akhirnya ngawur tenan loh. Jadi ngawur tenan. Dan jadi dia yang paling terkenal itu kufar. Terus kafirun, kafar. Itu pernah digunakan Quran standar. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan. Saya tinat insi tegese setan-setan manusa, marodatal insi tegese berat-berate manusa, wong manusa sing berat. Maroda maknane keluar saka aturan. Wal jinni lan maroda sangka jin. Jin itu. Ayo ke roh jin. Ora roh. Pokoke jin ya napa? Jin. Oh tak terang. Yuhi kang paring bisikan waduh, wahyu itu sakral nih gini Gus. Mulai ada orang alim, Gus saya ngantil aku. Kau muni wahyu kan sakral. Nego Quran kadang yuhi tinggu bisikan. Mereka yuhi fa'durum. Coba jajal terjemah. Yang antar setan saling memberi wahyu. Jadi fitnah tenan. Oh setan kok wahyu? Iku kitab endi? Malah ning Quran dul malah kira dulu cak ora karu-karuan. Istilah iku malah ning Quran apa? Yuhi Pak jajal terjemah yang antar setan itu saling wah jadi geger kan jaga penistaan yuhi kan paring bisikan kok udah pinter lah aku ditakoi berarti wahyu mana nih bisikan aku mana nih wahyu itu karek penempatannya pasti mana nih wahyu penempatan. Iki ngaji dadi wong alim atau ngaji merdukun bocah ditakoki. Gak kita bedain. Makna iku anut siakul kalam apa anut mufradat? Enggak jawab di situ. Siakul kalam. Oh iya ora iso ana ya anut mufradat sih enak kowe. Makna yo nganggo mufradat sih, gak ngono gak ono kamus dul. Oh, kok. Mari balik yo. Balik ora pati tau ngaji. Mulai ngaji kapan? Sedina pidato ping 3. Mulai nambah ilmu ya. Tapi wis njawabune pinter, wis kanggo balik wis pinter. Tapi ada bandingannya aku. Cek makna iku anut apa mufradat se. Makna iku anut mufradat. Terus engkok murate iku anut siakul kalam. Jadi misalnya ngono ya awas nek dosa nek. Jin niku maknane barang sing ora ketok. Mergo jannaya jununan, jannaya jinan terus jin iku maknane barang sing ora ketok. Ngono, awas nek salah paham dadi hobi. Jin lho jin kancamu lho iku apa? Apa? Barang sing ora ketok. Mulane bengi iku dawuh pangeran ya falamma janna alaihi lail. Dadi nek maknane ya falam ajana mau semangsane menggelapkan atau dadi nutupi alaihi ngatasé Ibrahim apa alaihi itu ketika Ibrahim diliputi malam digelapi oleh suasana malam. Terus bocah sing ning gone rahim jenenge Jani. Mergo bahasa Arab iku kembar terus. Angger madatul kalimah padha yo kembar terus.
kanggo sing ngerti maksud. Ya bahasa Arab itu paling gampang. Dene wong ra iso wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi kaya Rabbun maknane sing rumah. Mulane pangeran darani Rabbun. Paham ya? Mula terusno ya. Wong edan iki jenenge Majnun. Roh ta wong edan iki sapa? Niku Majnun. Kok ketutup akale. Kok ketutup rasa malune. Jenenge Majnun. Bocah cilik sing nggone kandungan jenenge Jani. Kok gak ketok. Terus kowe nek rada stres jenenge lha ora usah tersinggung biasa wae. Biasa wae. Ngaji ku rilek ae, ora usah ngotot. Wong hidayat paham kabeh kersane sehingga Allah kadang istilahna malaikat iku ya jin dengan makna mustaq, dengan makna mustaq. Iku ning gone ayat wa ja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba. Kabeh ulama maknani jinnah mriki iku malaikat. Jadi orang-orang kafir ke Mekah itu menjadikan antara Allah dan malaikat itu punya hubungan nasab. Nah, setan yang ngono. Setan itu alamiah apa wasfiyah? Kadang Quran nganggap sebagai alamiah, kadang sebagai wasfiyah. Nak dimaknani wasfiyah satona maknane wong sing balelo, banget ngrusaki. Lah nek ngono kowe lah yo setan. Apa srawaras itu? Setan disebut sayatinal insi wal jinni, para pembelot atau para penjual kebenaran gitu. Terus pokoknya wong ra bener itu jenenge setan, cek manusa, cek jin. Nah, lalu jin itu siapa? Ya jin itu sesuatu yang tidak kelihatan. Terus akhirnya makhluk setan itu saudara nih. Jin. Nah, tapi kita kadung darani jin itu alamiah. Resikone darane alamiah akhirnya kan kita biasa ngomong manusa mbek jin iku mukallaf. Napa manusa mbek jin? Mukallaf. Terus ana kelompok ketiga sing mesti salah jenenge setan. Nah, ya nak kita zaman ngaji cilik kan di kelompok sing iso waras iku manusa, jin. Sing ora iso waras setan. Nah, ngaji iku saiki mulai dilarani, maksudnya iku setan iso kok jenis jin atau manusa. Jadi, milih ndi? Mulane temen iki teng sarah inna syaitonal insi asaddu alayya min syaitonil jin. Jadi ketemu kowe iku bahaya timbang ketemu jin. Ketemu setan wah. Repot iki. Wa qala al-Ghazali kun min sayatinal jinni fi aman wahdar min sayatinal insi. Kowe nak ketemu setan jin masih gak masalah, nak ketemu setan manusa masalah. Kalau tersane fa inna sayatinal insi arafu sayatinal jin. Jadi setan-setan sing manusa ku dadi ana setan jin iso turu, mergo mesti wakili. Lah kaya setan kan tukang adu-adu. Jebule setan nang gerak manusa wis tukang adu-adu. Lewat medsos iku wis iso turu. Setan gerakno sahabat kira setan iku malah mengkeret. Tapi nek setan manusa sahabat. Dadi setan iku malah mikir. Setan ambek godho wong sahabat iku nek dene muncul malah wong do mengkeret perkarane. Wedi, cuma cukup melibatno manusia sing ayu-ayu. Berarti setan manusia iku istirahatno. Setan jin. Bentuk royalti ora kok menggantikan pekerjaannya kok. Setan jin. Kayak itu ulumul Quran. Ya tak bedhe sitok-sitok. Lafat iku, aku sing balik lafat iku anut wasfiyah apa ismiyah. Aku nak tanya ngaji hatta. Nak gue mau balik wis cukup, tapi nak gue ilmu lama urung cukup. Anut wasfiyah apa alamiah? Alamiah. Ya ada di kok. Ya anut alamiah berarti setan itu nama kelompok tertentu. Berarti manusia ora saudara nih. Setan. Ayo jawab kok tohato sing dibunyi. Nyari ganjarane dipek tohato. Double. Lho. Iku oportunis. ISIS lho kanca ISIS. Nek Pak jeneng munibun niku wong sing bali ning pengira. Iku maknane iku ngenteni ndekne khusuk apa mulai lahir rung khusuk. Ya pertanyaannya kan nama itu terdikte oleh ismiyah apa wasfiyah? Ayo ismiyah apa wasfiyah?
Apa padha wae? Apa ora roh? Nek ora roh tak terangno. Miladi. Wasya malamnya. Mergo kok kayak ngaji, pinter ora yo karek memahami iku termasuk. Jawab dong. Wasya apa alamnya? Ismiyah apa wasya? Sakit waswas di dalamnya. Ya wasya agak juga. Tidak pernah kecil, tidak mudah juga. Mau drinking mudah. Apa nih? Wasya apa alamnya? Apa? Lah yo setan. Dua-duanya. Angel terangno, pancen ngajine ora tenanan. Pokoke ngaji mesti swarga ora tau mikir. Wes saiki tak bedheki sing gampang-gampang sing terkenal. Salat itu maknane apa? Salat sing terkenal. Doa wes. Saiki ketika wong ajeng salat, iku pikiran pertama kon ndonga apa kon salat dulu? Salat. Salat. Ya ismiyah kok putu. Penggawean maksud. Ya ora, maknanya iku salat ismiyah apa salat sing mutlaqud doa? Ismiyah. Ya, saiki maca selawat ning Nabi, ismiyah apa wasfiyah ketika maknane ndongakno Nabi? Ismiyah. Bingung to kowe. Ngono nang do dadi mubalek. Kursus. Ono akademi lho. Iki kudu di karantina. Bayarnya 2 juta karantina. Kurang dina karantina. Salat poso. Siap. Tapi aja pas mulut biar rejem Mas. Poso. Wis tak warai ben gak iki masalah kunci ilmu Quran. Kan iki ngaji agak sing waras lah, maksudnya agak sing alim. Warai. Diarani Quran mergo dibaca. Tapi Quran mengistilahkan diri kadang wal kitabil mubin. Diarani kita mergo ditulis. Maktub. Wes. Terus diarani wa kadzalika auhayna ilaika ruham min amrina. Diarani roh mergo Quran menjadi hidup, menjadi roh. Sanane Quran diarani apa meneh ayo? Fi kitabil maknun, karena ada yang tidak tersentuh oleh siapapun. Ini ku sing teng mahfuz. Sapa meneh jenenge Quran ya mubalek kok aku nyebut papat lho. Furqan berarti lil farqi bainal haqqi wal bainal batil. Nah, ketika alamiah itu pasti masih mulahadzah ning gone makna wasfiyah. Mulane jare Imam Khudori sing nyari Ibnu Aqil, enggak ada ismiyah kecuali jek melihat sisi wasfiyah. Karena alamiah itu tidak bisa berdiri sendiri. Mulane nek ana wong misale dijenakno Muhammad, iku tetep ana wasfiyah. Nek misale Muhammad ku alamiah tok ora iso dijeneng Ahmad. Makanya ketika ning dibani berjanji disebutno alasani wasamihi dawadatihi Muhammadan ya annahu satu madu ukba iku nunjukno nak alamiah iku ora iso ninggalno wasfiyah lek balik paham. Jadi jenakno Muhammad mergo satu madu ukba segala perilakunya terpuji ra iso alamiah berdiri sendiri. Jadi mestinya jangan Afif ora doyan proposal. Mergo manane Afif wiki. Ya dong ya. Ra oleh jenenge Afif kok doyan. Ya diarani munik iku rondo ora seneng ku balesane wis munik. Tulisane balik ning Allah. La halimun awwahum munik. Jeneng munik kok jelalatan. Kowe iku salah alamat iku bidillah iku. Dong ya. Nah aku jenengku bener lah. Bah Udin sinari agama aku iso mulang tafsir tenan. Maksudnya aku bener, jenenge mbek wasiyahe bener. Enak wae. Nah aku wis bener, bapakku ora salah blas. Sing salah bapakmu. Kok tak boling sih ana wong. Ngene. Mula jeneng Toha jeneng Kanjeng Nabi. Nabi ku senabi alim saleh. Nah, terang agama ya ikhlas. Ada lagi sing niru kadang nerangno itu. Lu panggung. Ya ora usah diterusno. Wes saiki kita beda lah ya bener Khudori. Cara Khudori iku kan
Wa minhu mangkulun kafadlin wasat. Jadi alam ono loro. Eling kita bangga ya, ono alam murtajal, ono alam mangkul. Tapi banyak kritikus mengatakan murtajal itu hampir enggak. Karena orang memberi nama itu mikir, kayak wong Jawa ya jenenge Soeharto kan, Su itu apa, Harto itu apa kan tetap ada maknanya. Enggak bisa. Wong jenenge Budi, ben akhlake apik kok wis pokoke walhasil ono apa. Tapi nak wong Arab iku lucu, Mas. Jeneng iku nganggo ukuran korban. Jadi gak nganggo ukuran kanca. Ya saya ulang lagi jeneng nek cara Arab dhisik iku nganggo ukuran korban, ora nganggo ukuran kanca mergo dhisik zaman perang, napa? Zaman perang. Sehingga maknane asad li ghairihi. Misale wong jenenge asad macan kanggo wong liya, kanggo musuhe. Lah nek misale asad harimau kanggo anake nyoro. Jadi wong Arab iku kowe ora tau ngaji tenanan yo, ngene ora. Wong di kitab ku kuat, masuk kitab luwih. Wae go pidato malah ora paham aku. Aduh, mulane aduh pas-pasan Mas, dadi kan luwih gampang kok. Ya tak baleni meneh. Nah, sehingga karena ngrungokno tenan ya. Mbok pidato ora usah bayar kok, Mbok. Ora usah bayar yang aku, nek ngundang kowe kudu bayar. Lha ora iki tenan bocah. Tuhan ora kudu bayar aku, sing ngundang Tuhan kudu bayar. Teko tenan lho. Mulane Kanjeng Nabi iku kadang menamakan dirinya sekian nama. Mergo nganggo wasfiyah. Misale ana Muhammad, satruse wa anal mahi. Alladzi yamhu bi al-kufra. Saya ini penghapus. Maha yamhu. Mahwan maknane apa? Penghapus. Penghapus. Nah isim fa'ile kan al-mahi, penghapus. Karena dengan saya terhapuslah kekafiran. Anal mahi alladzi yamhu bi al-kufra. Wa anal aqib. Wa anal hasyir, karena yusarul mar'u tahta liwa'i, misalnya semua orang nanti digiring di bawah liwa'un nabi. Terus wa anal aqib, karena saya menutup semua nabi. Nah, makanya nabi kadang oleh Nabi Isa disebut Ahmad. Nanti terus sama Ahmadu jajalla fi'il mudhari' mutakallim hamidah yahmadu. Tentu Nabi menamakan dirinya Ahmadu karena saurip-uripe muji Kanjeng Nabi, sak gesang-gesange muji Allah Ahmadu wa. Paham ya? Makanya wa ana Ahmad, wa ana Muhammad, wa anal mahi, wa anal hasyir, wa anal aqib. Dong. Nah, berarti gak iso ismiyah berdiri sendiri. Nah, saya balik nang setan. Setan mau kan diarani saatin al-insi wal jin. Ya, utawa balik nang manusa, utawa balik nang ati. Misalnya kayak dadi wadiul lughat, ya, misalnya Toha dadi wadiul lughat mbek munik, ngarang kamus. Padha mubaleke ngarang kamus. Ya mestine bingung. Nak ulama ora bingung wis kan misale ngarang kamus. Qalbun niku maknane opo? Sing jare munik, qalbun niku opo? Gumpalan opo? Sing jare ora. Nah, tetep mulahadzah makna wasfiyah. Qalbun mulak. Kadang wis seneng bojo tenanan, nganti mantep rawayo. Wadang yo gedeng tenanan malah jajaki megat. Yo bar seneng tenanan kok terus gedeng. Kadang anggap biasa. Ora ketemu kaya wedi tenan. Nah itu qalbun mulak-malik, kadang seneng tenan, kadang gedeng tenan, kadang separuh seneng, separuh gedeng. Mulane tidak ada dikatakan hati kecuali karena takallub. Nah, ketika hati dengan makna takallub mulak-malik berarti apa? Wasfiyah apa ismiyah? Wasfiyah. Ya ora ono ismiyah sing masih melihat. Wasfiyah putus suara iku mulai mau. Ismiyah sing isih melihat. Wasfiyah. Dong ya. Nah, setan yang ngono ketika Allah utawa wadiul lughat darani setan itu setan. Sing didelok makna setan, makna dasare setan itu marid, sesuatu sing durut itu sing apa durung. Lah saiki nek manusa durung ya jenenge setan. Tapi terus setan sing asli sing sebagai alamiah itu sapa? Makanya ada setan alamiah, ada setan wasfiyah. Nah, setan alamiah ya sing duel dengan Nabi Adam ning swarga iku jelas setan sebuah nama. Kayak kenal to iku jenenge. Iku nyen KTP-ne setan iki. Neng kakak yo setan sing ketemu ning swarga iku sing ambek Nabi Adam iku. Terus ana setan analog atau setan ya analog cara ilmu kimia itu sejenis senyawa.
Iku mau karena rohnya sama. Iki darani setan perkara dulur, berarti sono manusa. Sing dulur. Sing dulur berarti kategori ini Setan. setan. Nah, tapi karena ini torek sesuatu yang baru, nggak identitas, cek iso dibalekno ning dadi manusa. Tapi nak torek iki kesuwen, iki ya dadi identitas. Wis kesuwen. Lagi milih ndi? Nah, makanya terus ana pepatah itu tadi insun darane manusa mergo gampang lali. Tetep materi ini nasia. Darani basarun mergo ana kulite. Basarah maknane apa? Kulit. Karena manusia itu makhluk sing ketok kulite darani basar. Lah nek pitik kan gak ketok kulite ya. Wedhus ora ketok kulite. Bisa diterangno. Nggo pidato yo bulet ya. Tak penting aku sing teko ning pengajian itu swarga iku luwih laris kene. Swarga aku ndekne umpayi. Ya tak baleni ya diarani basarun iki maknane kulit. Mergo manusa makhluk sing ketok kulite. Mergo bandingane sapi, wedhus, pitik ora ketok kulite. Apa meneh tergiling ngono gak ketok. Dadi kadang itu kan itu. Dadi nak ngono ketika diarani basarun niku bisa melihat lafaz basara. Gedeng ora paham nih. Wong kusuk nak terangno ora paham. Ya diarani manusa apa basarun. Mergo ana kulite. Ketok kulite maksudnya. Karena pas pitik ana kulite. Ora paham. Kok basarun mergo ana kulite, pitik ana kulite. Mergo ketok kulite bukan padahal. Cek Mas kursus iki. Ya setuju iki di apa? Doa ben mulai itu. Iki nang masjid Imam Agung mesti masjid. Anak-anak kene TK kabeh. Nek alim-alim ngaji ning kene dadi apa? Iki TK apa, Be? TK apa? Ya santai wae ngaji, dadi nek ora paham alasan. Kenapa ora paham? Mari Gus ora ngaji guyon terus. Karena aku serius kira paham kan elek. Iki ini senang serius kok tetep. Malah elek. Ya ora ono nih, Bro. Dadi manusa darane basarun mergo kula kulite. Aja mergo dhe kulit. Mesti pitik yo dhe kulit. Tapi kan kulite gak. Terus diarani insun, sangka kata nisan mergo lali. Wes diarani Bani Adam mergo anak turune Adam. Artinya makna wasiat itu gak pernah hilang. Diarani sama mergo ning dhuwur, mergo maknani sama yas musumuwan barang sing ning dhuwur. Dadi aja kok takoni sama, melane sama iku anggere dhuwur jenenge sama. Kok ketuku ning awang-awang iki jenenge yo sama. Lho tenan pancen. Ka apa asluha sabitu wa faruha sama. Ora aku di Bang Guru. Wit kurma itu istilah pangeran asluha sabit manane apa ekor apa itu akarnya di bawah wa faruha. Padahal itu tentang wit kurma. Alam tarote fadoroba wa masalang kalimatan thayyibah kasajaratin thayyibatin asluha sabitu wa faruha bisa. Sama ning kene maknane fil hawa. Nah terus ana sama sing makwal malaika. Lha iku sing wit kurma rato. Mulane dhisik masyhur ana dua kiai kudus bantah-bantah niki masyhur. Nek ora krungu ya kebangetan berarti ra ulama. Kiai loro bantah-bantahan sing sitok ahli falak tapi modern. Wis roh Neil Armstrong mbah Mas. Bulan. Sing sitok kiai kuno. Padahal gurune ning ilmu falak guru. Sing muridé muni munggah bulan mungkin. Sing jare gurune gak mungkin. Kok bulan ning langit berapa? Papat. 3 apa papat? Ya ditung ngisor apa dhuwur. Saya tak mau cek. Perlu apa papat? Papat Mas kita papat. Kalau papat aku sing papat. Konsensus ya. Nah. Kiyaine iku kiai kuno, alim tapi kuno. Darane sama iku makwal malaika. Ngono. Dekne maknani sama ning bab falak. Iku makwal malaika. Awas rungono, awas. Ya, dekne darani sama ning bab falak. Tak ulane sama ning bab falak ku makwal malaika. Akhire gurune ora iso wong munggah bulan. Wong Nabi Muhammad mbek Jibril ngenteni tak tok pamit. Pemene wong kafir, wis ora bakal iso. Cara pikirane gurune.
Nah cara pikirane murid sama ning bab falak, tak baleni ini sama ning bab falak. Iku ra koyok sama sing makwal. Malaikat dadi mutlakul hawa. Koyok ning ayat wa faruha bisa. Wah tak bantah nganti subuh, nganti jam 3. Wah tak muridnya bantah terus, manjen gurune biru. Gurune ya ora trimo, bantah terus. Ora iso, pokoke cara Quran hadis sama itu sing iso mudah mau kekasih Allah. Nabi Muhammad pamit sih. Dodok sih. Apa meneh ngomong kafir. Wah tak bantah. Terakhir gurune ngene, pokoke cara aku ora mungkin terus muridnya nggih pun niki pun putus. Gurune tersinggung. Lha bantah semungi kok akhire kowe muni nggih pun putus. Lah sakniki muni jenengan cara kula, nah cara kula mboten masalah. Wong cara jenengan. sing kula bantah terus masane jenengan muni cara Allah mbek Rasul. Nah niku kula bantah, soalnya jenengan salah nafsiri. Dadi intine salahlah nek muni cara kula, kamu salah cara jenengan. Karena muni cara Allah dan Rasul ini kan mencatut nama. Kita harus debat sampai ketemu Allah mbek Rasul bener. Murid tak kurang ajar. Nah, jangan muridnya alim tenan. Orang kaya aku itu, maksudnya alim tenan. Maksudnya itu alim tapi cek mau. Maksudnya cek perlu apa maksudnya? Karantina. Nah, lah anak cara aku ya bener muridnya. Yang bab iki bener muridnya. Mereka sama ning bab falak itu mutlakul hawa. Tapi sama ning gone bab mi'rajun nabi iku makwal. Nah kenapa bisa demikian? Karena maknanya sama yasmu sumuan mutlakul ului asal di atas sama. Jadi wong Arab kok wong Jawa darani kan langit-langitan. Cuma wong Jawa luwih jelas nara langit tenan darani langit-langitan. Tapi kadang kira jelas Mas Kiai yang berusuk darani ki langit ae. Nah artinya gini. Sebetulnya ketika kita mengatakan langit itu maknanya makana fi uluwin sesuatu yang di atas. Nah saya ini ardun yang ngono, agar sesuatu di bawah disebut ardun. Makanya terus kita ini fi maqamil ardiyah, fi maqamis samawiyah. Lah iya tetep ora iso makna itu gak mulahadzah wasfiyah. Cara Imam Khudori sing nyari itu. Tapi pikir ya bener dene wong alim ahli luwih. Lah aku sinauku nganti ngono mbok lawan nyek wong. Sinaumu itu kamus, itu bahasa Indonesia. Ya ora kelas e. Iku ora urusan sombong, urusan profesional. Nah, aku wis bak sombong. Lah kowe luwih sombong, mau kamus bahasa Indonesia kok lawakno kamus. Bocah ora karo-karuan. Nah, mulane misale wong Arab darani mata-mata ya uyunul malik, mata-mata raja. Padahal maksudnya orang. Tapi orang yang tukang pengintai. Lah mengintai itu dengan mata. Darane uyun. Lah uyun itu tukang delok salah wong. Bahasa Arabe mata-mata jasus, menurut kata wala tajassasu. Nah, tukang pengintai akhirnya jasus. Maka bahasa Arab apa? Mata-mata cara Arab itu uyun mbek jasus. Artinya enggak pernah meninggalkan makna wasfiyah. Jadi misalnya muni kok aman delok ngedok terus lamuni bawala kata. Iku kok aman blas setan. Iku otomatis jenenge terganti karena wasfiyahnya gagal. Ya wasfiyahnya ganti, kelakuannya kan. Jadi nak niru Nabi, Tuhan niru Nabi pidato ikhlas gak ben popo ya Tuhan, mesti niru Rasulullah sendiri. Nak kabeh diitung materi gak Tuhan. Kalau Rasulullah akhlaknya enggak seperti itu. Dong ya. Ya clear ya. Aneh. Saya dinal insi wal jinni berarti ku alam ya sing isih nganggo makna wasfiyah. Ane iku kok koyo berarti tetep didelok. Ya tetep apa? Didelok. Mulane Kanjeng Nabi nek ana jeneng apik seneng mergo nak menawa wasfiyahe tenanan. Lane aslam salam hawa wa ghifar ghafarallah. Lah ana desa jenenge Usayyah. Iku sak kampung gedeng Nabi kabeh. Lah Nabi ngendikan wa Usayyah asad Allah wa Rasulullah. Jadi delalah nih pengiran. Zaman Sayyid Husain badhe teng Putih Karbala. Iku sedurunge sekian kilo tako. Mahadil bala. Iku ape kok endi, Jong? Dugi Karbala. Terus Sayyid Husain hada karobun balaun karobun susah, balaun iku anane cukup. Delalah beliau kabundut yo ning Karbala. Delalah jenenge Karbala.
Makkah itu Quran adarani Bakkah. Mergo tabuku anapol jababiro. Wong sing menghancurkan Mekah pasti hancur. Mergo maknane Bakkah ya buku. Bakkah itu penghancur. Artinya Makkah atau Bakkah itu penghancur jababiro. Berarti makna wasfiyah enggak pernah ditinggalkan. Saiki maknane Madinah itu kota. Sausé ana Rasulullah itu wong Yathrib, penduduk Madinah asli, perasaane iku Madinah itu Rasulullah. Terus diarani Madinah. Dong enggak? Berarti wasfiyah, ismiyah senajan to piye-piye tetep mulahadzah ning makna wasfiyah. Mulane diarani saya binal insi wal jin. Berarti ketika Toha pidato seraya kelas itu ya ora ora kasih video. Yo ora wis yo ora dong. Ngomong dhewe. Nah, sampai dengan proposal yo. Nah, doyan ape? Nah, doyan. Ben wiro, dadi iku pancen ya penting tenan. Mulane ngaji ku wong do saiki ben ahli tafsir kok sinau tafsir tok, ya tambah goblok. Kabeh ono perangkate. Pertama sinau tafsir lughat iku kudu mapan, mafhum mapan, sorof mapan, iklal mapan. Yo nyene angel tenan. Mulane bener sing ra iso, sing ngerti nek angel ora salah kok. Lha sampean saiki delok, nabi itu mesti namane kathah. Nabiyun mergo nyeritakno hukum sangka Allah, mergo nabaa sing nyeritakno hukume Allah, rasulun pancen diutus Allah, nadhirun mergo ngekeki peringatan, basyirun ngekeki berita gembira kanggo sing taat. Mesti namane kathah. Karena semuanya mulahadzah wasfiyah. Napa mulahadzah wasfiyah. Jenenge sahabat ya banyak. Ashabu Rasulillah mergo ngancani perjuangane Nabi. Ansor Rasulillah mergo nulungi Kanjeng Nabi. Muhajirun mergo ninggalo kota bareng Kanjeng. Mesti jenenge apa? Mulane hawariyine Nabi Isa istilah Quran ya man ansori ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah mergo nganggo makna wasfiyah. Ora kok hawari jenenge ansor. Jenenge lho ansor ning KTP ansor ora ngono dol bocah ora paham. Paham ya? Sing ngaji wae. Oh, terus. Ora TK sang isor. Ambil pelecehan. Bisa dilapor polisi. Penistaan. Dua kowi terane kok. Wes dong ya. Makna wasfiyah apa ismiyah? Ismiyah sing cantul. Baleni nih. Ismiyah. Ya, itu bahasa Arab. Baleni. Tapi terane goblok bener. Ya, dadi eling-eling. Dadi angger kabeh ning gone. Mulane bahasa Arab iku bahasa paling baik di dunia karena konsisten. Ayo jajal tak dene. Salat ana makmum ana imam jenenge apa? Jamaah. Mergo jamaah bina guma anta imam memang. Terus salat Jumat mergo bareng-bareng disebut Jumat. Mergo sangkata jampun kelompok. Bahasa Arab masyarakat al-mujtama. Mergo komunitas. Kan bahasa Arab itu tambahan 8 kan gak penting. Kan sa'al tumuniha 10 kalau Sa'al tumuniha. Ya, sa'al tumuniha. Tapi sing lazim kan ada yang enggak lazim. Misalnya dibuai bahasa Arab itu kan rata-rata kan prakteknya sulasi mujarrad. Ya sudah jamaah kata jim mim ain. Ya kan? Terus jamaah, jum'ah, mujtama. Paham ya? Jadi ya pokoknya sa'al tumuniha itu 10 ya. Sa alif lam mim wawu sa al ya tu ta wawu nun ya ha ya alif ya walu 10 apa tuh data itu menit mantap sin ya mim oh kok cuma so itu sin tuh kan ngitung tuh biasa ngitung Sin, hamzah Hamzah, lam ta mim nun iya Pak Nun, nggih Ya, Walu. ni ya nun lagi nah ni ha alif Ya, so bisa ngitung apa pura ya satu nah balen ini toh kan ngitung Sin, Hamzah,
Lam, ta, me, Taseh. wawu, tumu, Alif itu biasanya drengki. Nun. ya, Alif. Jadi yang potensi ziyadah itu 10, tapi potensi ya kadang ya enggak. Berarti ya bahasa Arab ngelatihan ini. Ya, latihan bahasa Arab. Sehingga misalnya darani Yahudi. Yahudi itu ya kadang agama, kadang entitas, napa? Nak delok iku dzurriyyah Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim, Yahuda itu marga. Paham ya? Nak delok iki keyakinan tertentu, Yahuda itu wis dadi agama. Paham ya? Lah saiki awas iki, nek iki keliru kafir tenan. Ora terima kafir-kafiran tenan. Lah saiki lafaz Islam. Mulane kena kepengin Islam tenan yo alamiah yo wasfiyah. Mergo nak mbok arani wasfiyah tok ke kafir. Ora kafir piye, Mas? Jadi aslama istimu islaman, muslim itu orang yang berserah diri kepada Allah. Jadi siapapun yang berserah pada Tuhan senajan itu agamanya beliau, ya tetap Islam. Wah ya bahaya. Berarti kayak mau delok makna wasfiyah. Ora oleh, tetap muslim itu wis dadi alamiah senajan to tetep delok wasfiyah. Manane muslim itu tentu gua alamiah no, Mas. Orang yang iman menasdikkan Rasulullah jenenge muslim. Maksudnya Rasulullah Muhammad itu jenenge muslim. Tapi sayang wis muslim kok ora di sifat wasfiyah, menyerahkan diri kepada Allah. Tapi kok aja geman maknani wasfiyah kok. Dong ya. Nggih. Sok kafir. Dong ya. Dong ya. Biasanya kamu karom ki haji nang iki. Sampai kulfati. Sampai kulfati lah nek ha terus. Ben ngapore itu sana, enggak ngono. Wabil khusus ya, nak ning balik itu dari MC. khususan nabi Khususan. Sing ditego-tego. Fatwa di bawah. Saiki ora kadang balik sing ditego-tego salah. Salah viral loh. Pancen angel Mas. Mulane kula niku syukur saged ngaji teng mriki, syukur ngaji teng budi-budi kula syukur ben wong roh ulama. Dadi ora iso alamiah berdiri sendiri. Tapi kowe nek nggih definisi kudu anut Kanjeng Nabi. Yaiku misale Kanjeng Nabi definisi Islam itu yaiku sing iman, Islam be Allah, Rasul, malaikat. Lah nek mukmin nganggo wasfiyah tok sing percaya. Percaya sapa kan gak jelas. Kudu ana alamiah. Senajan to alamiah iki tetep mulahadzah Wasfiyah. Dong ya. Jadi kena maknane muslim apa? Orang sing iman bimaja bi Rasulullah Muhammad. Paham ya? Paham ya? Tetap seperti itu. Sing sabae, sing kudune nek iso ya plus wasfiyah. Iku berserah diri kepada Allah. Tapi misalnya ana wong Islam kok mlete, luwih percaya akale, luwih percaya ikhtiar. Asal dekne yakin nek Rasulullah mesti bener, ya cek Islam. Cuma sayang kok mlete wasfiyah ra jelas. Tapi aja mbok wale. Sementing wasfiyah ae. Lah kok gak ono definisi Ismiyah. Ismiyah, ora ono definisi Allah. Dong ya. Nggih. Dong ora. Nggih dong. Lah padha saiki salat. Awas ya tak wari. Wah, pau tenan bener kowe ya. Saiki wong sing darani salat mesti. Nah kok maknani itu tok kan ngene iki Mansur. Salat iku addu'a. Donga tok. Tetap kita maknani ku alamiah sih. Sing darani salat adalah perilaku yang dimulai takbir dan ditutup dengan tasawuf. Lah salat itu maknane ndonga ning pangeran jebule pas salat itu lali kabeh. Ya tetep salat tapi sayang. Lah tapi nek wasfiyah tok semeneng ae madhep ngulang ndonga aku wis bar salat. Wa ya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iki dong ya. Saiki darani zaujun. Zaujun iku pasangan sah sing liwat ijab kabul. Lah kok maknani wasfiyah tok zaujun ku pasangan. Dadi gak nikah anggar pasangan jenenge zaujun. Ya takut bala wong. Zaujun makna kok ora mau pasangan. Nggih, pasangan. Wong sing piye. Dong ya. Lha pancen ngono kabeh saiki lafaz. Iki terakhir kan. Lafadho yalfadhu lafdon maknane nglepeh. Jadi kayak ngunyah tebu terus buat lepeh. Orang Arab darani malfuz, sesuatu yang dilempeh. Mulane zaman ono mayit ditolak bumi, bahasane Nabi lafadzatul ardu dimuntahkan oleh bumi.
Nah, wong ngomong itu malfutkan, melepeh apa yang ada di hati. Jadi kalau misalnya Munib bedeng Tuhan terus Munib wah Tuhan balik kopo, itu jenis malfut. Apa yang ada di hatinya Munib dilepeh. Nah, mulane lafaz sing diucapno disebut lafaz malfut, maknane ngutarakan apa yang di hati. Kaya wong lepeh, paham? Tetep ana makna wasfiyah. Paham ya? Tapi ketika aku ngaji bahasa Arab, lafdun ustuk milai maknane lafaz itu kata-kata orang lebokno tebu sing dilepeh lho. Dong ya? Dong ora? Dong ya? Wes ya? Wes kan soal pidato wis. Ya lah saya tinatin siwal jinni yo. Tetep kita darani setan ana sing alamiah murni iku setan sing duwe kakak setan. Yen gone cerita Nabi Adam ning swarga iku setan tenan. Paham ya? Setan tenang. Terus ono setan produk pastian. Ya produk pastian. Lah iku saya tinal tingsi. Lah iki ora dihubungan gen sing produk pastian. Wis balik. Ngaji jalalan bolak-balik dadi manusa meneh. Ya clear ya. Awas masuk. Ngono terus kowe baru ngaji iki terus cerita, oh jebule setan ning Quran. Ono manusane. Terus kowe bayangno sing musuhe Nabi Adam ya jenise koyo Nabi Adam, koyo kacau. Dong ya. Nggih. Amen terus kualat iki. Mobil khusus itu. Al-Mukarram tak Al-Mukarram. Lu nak MC ini wong desa kadang niku Al-Mukarram. Ya ya, MC ini desa niku Al-Mukarram. Al-Mukarram. Wis kula terus. Jadi lah wahyu ya ngono. Jadi auha yuhi iha, memberi informasi itu jenenge wahyu. Pasti maknane ngono. Terus tentu wahyunya Allah kepada Rasulullah Muhammad itu sakral. Tapi ketika yuhi ba'duhum ila ba'din itu nganggo makna dia. Dong ya. Ya, berarti clear ya. Jadi bendong kabeh. Wahyu pinter tenan Mas tangene mulai pinter. Wala yuhi ba'duhum ila ba'din itu iki cek nganggo apa? Pasti ya. Tapi kon aneh definisi, ya butuh nganggo alamiah, wahyunya Rasul apa? Itu sudah pakai alat alamiah karena itu sakral. Was. Yuhi, gua ngaji jenengan susu ya teman. Dan gua kesel, ini lagi gua jujur, tapi ngaji jenengan hilang kesel. Mulang gak ciri-ciri lu temen. Awal, menenangkan. Yuhi kang paring informasi. Kemana ada wahyu kan? Saya waktu itu kita maringi waswas obat dunia sebagiannya. Saya tilu insi wal sini ilafetin maring sebagian sen. Liyo. Maringi informasi zuhur falqauli ing omongan sing dihias utawa sing diwolak-walik. Maknane mawahatan tegese ingkang diwolak-walik. Minal batil sing barang batil. Dari barang batil digoreng sawangane hak. Sing hak digoreng sawangane batil. Lha iku kelakuane setane manusa, setane jin. Mulane nek ana ulama lek omong iku berarti setane. Ururan hal ini. Yuhirruhu kata agar yuhirruhu. Coba liuruhu mereka orang sampai agro yuri tapi apa agro liuruhu tapi nak semua liuruhu masalah lisan rano ya boleh cuma itu dia berdua ya semua cowok ngalim bisa ono pilihan semua cowok goblok bener keliru terus dapat bener tepaan liuruhum supaya nggawe tipuan sapa saya supaya ba'duhum hum ing ba'dun sing akhir kan ini kan ba'duhum ila ba'din. Walau tak mau mengersano sopor buka pengiran siro mafalu orang lakoni sopo ngakeh. Lah kok ngene iki Mas, falu itu yang piye to? Orang lakoni sopo wong akeh. Wong saya bingung insi wal jin bu ing ma iki hal matur tegese informasi sing saya sebut. Padar mongko ninggalono sira ing wong akeh dak tegese ninggalo sira al-kufar ing kafir. Wa amalan perkara ya taruna kang gawe-gawe sapa kufar iman. Nal kufri sing kafiran wa iri lan yani kekafiran.
Kalau terus tahu, ini pancen penting banget buat. Nah, kalau kata kufur, kufur itu nak nganggo makna alamiah. Orang yang keluar dari Islam jenenge kufur. Tapi makna wasfiyah kafar itu nutupi. Mergo wong kafir itu nutupi jasane pangeran, jasane Rasulullah Muhammad. Mulane darani Kafir. Saiki wong wedok sing ora ngakoni jasane wong lanang, iki yo istilahe Kanjeng Nabi yo kafir. Mulane ketika Nabi ditanya, kenapa perempuan banyak yang masuk neraka? Yakfurnal asyir, mengkafiri suaminya. Tapi ini yakfurna yang murni wasfiyah, bukan Warnanya. alamiah. Dong ya? Nggih. Dong tenang. Nggih. Nah, mulane ada beberapa dosa sing Nabi nyebut iku kafir, tapi ora kok kafir sing keluar dari Islam. Jadi wong boleh iso ngaji, dianggap kafir itu keluar dari Islam kabeh. Ya ora yo ono konteke. Ya misalnya Allah tentu berjasa banyak ngekeki nikmat. Nah, nek ngakoni itu jenenge mukmin. Mergo musaddiq membenarkan. Tapi nak kira ngakoni jasane Allah berarti kowe mengkafiri. Mari saya sakartum lagi dan aku baringane walaing kafartum itu bukti ndak semua istilah kafir itu keluar dari Islam. Wong ra syukur jenenge kafir. Kok tuh ora matur ben ngaji iku jenenge kafir. Tapi orang kafir sing non muslim ku ora. Ya mau balik gak tau diri ngono. Dong ya. Lah itu ya berarti ono ismiyah, Ana wasfiyah. berarti semua ilmu balik nang ngono kita ulang ora kondang. Jadi bari iki coba goblok ya bijane awak. Jadi iki ilmu kunci yo. Terus ya. Awas. Wana udel lah ngalor ngidul. Ya jadi makanya Rasulullah setuju apa dapat ahli sunnah wal jamaah. Tidak semua istilah Nabi mengkafirkan itu kafir keluar dari Islam karena di sini masih ada Wasfiyah. wasfiyah. Bukti Allah nanti ngendikan wala in sakartum La azidannakum wala in kafar. Ada ayat lagi tentang Nabi Sulaiman. Dia beruani ashkuru am akfur. Saya punya kenikmatan kerajaan seperti ini. Paham ya? Kata Nabi Sulaiman, mau Allah kepengen uji aku. Ashkuru Am akfur. saya bisa syukur, bisa kafir. Masa Nabi Sulaiman mana ada kafir keluar dari Islam? Tidak mungkin. Itu nunjuknya tidak semua kata kufur itu seserem keluar dari Allah. Islam. Pemenang sampai halal darah itu enggak. Ya, jadi kufur itu ada makna alamiah, yaitu keluar dari Islam. Dan itu jarang sekali terjadi pada umat Islam. Bahasa fase-fase ke orang Islam tetap benar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Meskipun rani itu, karena rani itu orang itu fase. Misalnya kita kadang rani itu, maksudnya sih disampaikan dawe Nabi, tapi niat ya nggak bisa niru kan dia. Ya orang nyindir tuh atau orang nyindir orang dia. Paling niru mau beberapa kalimat. Jika wae niru mau kalimat itu, fase kalimat Nabi. Niatnya apa men? Yo, lah yo, jadi iki dawuh Nabi zaman dawuh luwih fase dibanding iki. Pertangaane luwih ikhlas. Ono wae ikhlas karuan. Nabi bernaji nek itu sampe ini biasa, gak kepikiran ngaji untuk Nabi. Abu Hurairah ora ngaji nek Nabi, sing salam tempel Nabi Abu Hurairah. Nabi. Ayo, sebuah terus. Sebenarnya Abu Hurairah, Bilal, Ammar kok ngaji ke Nabi. Itu orang tak tersinggung dia itu ngaji. Sing rumah Nabi kok mereka rumah Nabi. Jadi di sini ngaji wae bernyata iyo. Sehingga orang koyo sing ngaji itu berat. Oke, bacaran itu ora. Wah, bisa saja jerok-jerok. Tapi wong alim kudu ngomong ngene, ben wong cek kepengin ikhlas. Senajan ora iso nglakoni iku. Ora diterangno kepengin wae ora maksudnya. Iki jelas ya. Joto cikum to ora sembol. Kau saya. Biasa. Guru orang maksudnya tak terang, paling gak kepengin. Fadarhum. Terus guru rondi yukhirruhum supaya saling nipu sapa wong akeh rum ing bagian sing liya. Walau sa'amma mengersakno sapa rubika pangeran sira mafa'alu mung ora nglakoni sapa akeh lima ayat ihade sing nopo bisikan.
Lah iki mana ini wahyu ra iso Mas iki. Bisikan. Ayo bisikan Allah kura kang den sebut. Padar mongko ngebarno sira kang ngomong akeh gak tegese ngaro sira al-kufar wa malan apa wae aftarun akan gawe-gawe sapa kufar nal kufri sanging kafiran wa ilang jane kekafiran. Mimma sayang perkara. Lan kula niku mbek pangeran tambah tuwa nggih tambah umur tambah kagum. Pangeran masa nak nggih jeneng kaya mesti. Zaman Sayyid Husain pamit pernah paman, pernah mbah. Kan Husain niku bin Fatimah binti Rasulullah. Niku badhe pindah teng Kufah. Niku pamit Sayyid Husain pamit kalian pernah mbah. Mbah Mas Abdul bin Abbas kan misanane Kanjeng Nabi. Berarti mbah misana. Mbah misana. Mbah ora misana Lambung. Mbah Lambung adik mbah kowe ora Jawa. Yo bener dia. Mbah Lambung adik mbah. Mbah misana kan Kanjeng Nabi kan Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib, Abdullah bin Abbas bin Abdul Muthalib. Berarti Kanjeng Nabi bin Abdullah misana. Berarti Sayyid Husain nak manggil Sayyid Abdullah kan mbah misana. Orang mbah Lambung. Ketularan tuh. Tonggo. Nah, ada untuk bagian ini. Sayyid Husain itu pamit. Nak badhe singgah teng ndi? Kufah ya sudah disebut. Jadi Sayyid Abdul bin Abbas gamane cung al-Kufah la tafi. Wong Kufah ora tau jujur. Ora tau jujur wafa ya fi. Tapi Sayyid Husain karena sudah banyak permintaan untuk beliau kerso pindah ke mana Kufah tetap tidak tenang. Ternyata yang memboyong itu ya kroni-kroninya pemerintahan itu akhirnya Sayyid Hasan mengalami peristiwa seperti itu. Mulane terus dadi koyo mulane saiki ana Kufah geger terus Irak ku nak ulama ra kaget. Zaman Sayyid Husain niku wis diarani Al-Kufah la tafi. Zaman Imam Syafi'i, Ahmad bin Hanbal iku nak diarani Irak wis maudhu'ul fitnah. Mulane ketika nyun sewu ana era Saddam Hussein, era saiki Irak kacau iku ulama ra ono sing kaget. Mergo yo sejarah kacau. Terus ngono. Emang mau cerita. Mani soe ya jeneng Bojonegoro ana maknane yo. Al-Kaf. Bojonegoro. Dan maksudnya, lho ya kencar wong kuno kan kono diarani Jakarta nyen gone harta Mas. Joyo Jakarta. Ya duwe menyang patese di Jakarta, duwe di Bojonegoro ya. Lah ya wong Jawa lah iku ya angger kowe delok babak kawitan atau babak alas, angger jeneng ra disesuaikno peristiwane. Ya kaya Jeddah, kabeh ulama hampir darani Jeddah mergo dhisik Hawa iku ning Jeddah. Lah Jeddah mbah wong Arab dadi Jiddun balanang nak Jeddah. Jeddah ila Jawa ana-ana. Wong Arab Jeddah padha wae. Dong yo. Lah ya mulane ora iso makna alamiah pun tetep delok makna wasiat. Ngono maksudku. Lah iya mulane hati-hati. Ya mulane nak kufur sing disebut nabi ku ping pindho. Ana kufur sing maknane keluar dari Islam itu yang bahaya. Ada kufur sing muk kosok balene syukur kaya la in sakartum wa la in kafar. Mulane bener ahli sunnah ndak semua kata kafir di hadis sing maknane keluar dari Islam. Delok konteksnya, maksudnya delok konteks ya kalam. Ndak satu kalam. Mulane makna iku ya mufradat ya siapul kalam. Sosial pinter Mas. Ya nek terus. Ya sauni-unimu. Walau ya nek terus pinter. Iya, mari lalinane yo. Kok Mas entak bojo lah. Kajar kabeh. Walau saya mau kerso seporo buka pengiran sira. Kowe ngaji entuk opo lah ngajar kabeh. Ma'fa'alu mongko ora nglakoni sapa ngakeh. Terus wa ma yaftarun nal kufri wa ghairihi mimma zina lahu. Ini masa yang berkori zina kan den paedes napa malah rumpet dewa. Wa hadza utawi iki qoblal amri sedunge den perintah bil kita lawan perang. Walitas kok lan mereka saling membisikkan supaya apa walitas lan supaya nengklengno. Ngrungokno tenan basa Jawa ning nglengkek. Jadi kalau fitnah sudah berhembus pasti banyak orang sing siap mendengarkan fitnah itu. Mulane kena seneng hoax sing tukang adu-adu ke berarti walitas kok. Barang ra bener malah kok tengkleng. Misalnya gosip muni punya mobil kok delok tenan. Fitnah yo. Nah, repotnya nak kadang tenan iki.
Walitas lan supaya apa? Neng. Jajane maknane pas ora supaya, Mas. Lan supaya dadi nengklekno. Atfun di lafaz tasawuf diatofno ala hururan ing atase lafaz hururan. Kaya ana kiai sing maca utifa diatofno apa lafaz tasawuf ala hururan. Enak di atfun apa utifa? Umume kiai maca atfun. Gak umume maca atfun gitu ya. Oh, jago ora tau ngaji. Atfun utifa kan. Atfun maca orang semua iki. Atfun te lafaz tasawuf diatofno ala hururan ing atase lafaz hururan. Etami la tegese dadi condong ilahi maring zufruf apa afidatul ladina. Apa pira-pira atine wong akeh la minuna bil akhirah. Nah ana berita adu-adu, kok ana wong ngrungokno tenanan kepen ngedu benal muslimin, iku dasar wong ora roh akhirat. Mergo nek roh akhirat mesti wedi. Wis jelas Kanjeng Nabi ngendikan la yadkhulul jannata namma. Ora bakal mlebu swarga wong sing tukang Waduh. lah nek ana ngadu-adu kok disenani berarti la minuna bil akhirah. Wis jelas nih. Meskipun iso tobat. Tapi marah ini kelakuan niku. Walitas. Lho niki tenan kula maca Quran. Walitas lan akhire supaya nengklekno. Lan akhire dadi nengklekno. Mergo ngene kuwi ora roh perasaanku. Li itu kan illatul hukmi, itu enggak boleh dili. Li di sini itu maknanya itu sayrurah. Jadi bukan Allah punya target litasho, tapi akhir dari perjalanan manusia ketika banyak hoki itu jadi litasho. Dong ya. Amit sampai tenang ngaji. Ngene lho li ku loro, ha to ha. Ana li ku illatil hukmi. Misale syarik tu li arwiya aku ngombe supaya seger. Iku jenenge illatul hukmi. Kaya alimu toha ben pinter. Tak karantina ben pinter iku illatul hukmi. Tapi ana li ku serura. Serura iku dadine ngono. Sare cawe itu ayo tak kon liwat ngarepe itu. Wong ben tuha bingung. Lha iku ora ilatul hukmi, mlakune cawe itu iku ya di tujuan liya. Cawe itu mlayu ngarepe itu, mlaku ngarepe itu, ha iku ya tuku ning toko. Berarti mlakune krana beda toha apa mara toko? Mara toko. Lah sing toha kepikiran. Lha iku jenenge serura. Gak ada hubungane asline. Maksudnya yus ngono iku lah. Ketika ana hok, misale ngene. Aku metnah Munib. Duwe wil. Tujuanku itu ya ben Munib jatuh. Terus para pecinta fitnah akhirnya terjebak. Terjebak iki akibat. Sajane aku kepengin kuwi pokoke Munib jatuh. Tapi dadine ngene. Akhirnya ya ora mesti. Justru akeh sing metnah simpati kok. Iso wae. Iso wae jatuh tenan kan kemungkinan itu. Ya saya rapopo nak dene para pangeran. Para pangeran aman kabeh. Pangeran duka malah tersinggung waline diganggu. Nak pernah dene wali. Kita ora trimo. Waduh kasut dhewe. Lagi umpama. Jadi karena begini, kalau dalam disiplin ilmu, Allah kalau melakukan sesuatu itu enggak boleh punya tujuan. Karena Allah layu alalu biil latin. Allah itu enggak boleh terdikte oleh satu alasan. Karena Allah itu ya faluma ya syah. Nah, yang lili yang tidak illatul hukmi dianggap karena aku dianggap sayyid. Ya kayak tadi. Tak rumana ya. Banjir itu misalnya banyu kok gunung. Tujuannya banyu misalnya urip ya. Kenapa lili ya? Macam golek nggon sing ndek wae. Macam banyu di citra golek sing ndek. Jadi kok gunung lengser ning isor. Terus kue itu di pikiran lenter roto hati kono. Iki jenenge serura. Jadi banyu ra iso mbok salahno. Aku ngalir ben tuh hati ora dene ra tujuan. Tapi dadine ngono. Dong. Iku bedane serura mbek latul hukmi. Pancen yo jelimet. Dadi wong alim yo ribet. Lah nek wong ra ngalim ora bedane walitas lan supaya. Serura tak ilat. Utawa pancen yo ora mikir. Royal itu supaya, gue sampai tadi. Iya sama. Maksudnya kalau organik jenengan, adu-adu ini sawangan ya kok tenanan, jadi tak kayak ilmu sing tenanan. Maksudnya aku ya yakin gue paham ora ya yakin. Tapi kan ngergani kok.
Sawangane rene tenanan go jalale ono sing go sawi. Sawangane ya masyaallah. Iki sedikit. Jebule innalillah. Innalillah musibah ra paham gitu. Tapi insyaallah paham sesuai paham. Amin. Mau paling gak paham lho, nak ono ismiyah iku jek mulakhadah. Nah, iku. Mulane darane Isa Al-Masih. Maknane saha yasihu iku mlaku-mlaku ning bumi. Lah Nabi Isa senengane tindakan. Mulane darani Al-Masih. Nah, lah tapi masalah Dajjal lah seneng mlaku-mlaku. Mulane Dajjal gelar ya masih Dajjal. Lho terus menene. Lho Isa mek Dajjal kok gelare padha. Bocah ora paham-paham. Ngene lho tak terangno. Jadi Nabi Isa darani Masih sering mlaku-mlaku dakwah mulang tenan ora golek duwe, mulang tenan. Ora golek amplop, mulang tenan, Mas. Mulane Isa Al-Masih. Nah, Dajjal yo mlaku-mlaku tapi apa nyesatno wong. Tapi jenenge mlaku-mlaku tetep gelare yo Masih. Mulane Masih Dajjal. Lah iku berarti kan ijo ana wasfiyah. Ora takok. Gus, Isa wis Dajjal padha Masih. Oh, Masih bamu. Dong ya? Saya pinter Mas. Saya nak nyanyi aku. Malah serem gitu. Serem. Kalau itu harga janjian ngaji tafsir apa? Jalalah malah. Dong ya, jadi Sayyururah itu pokoknya ngeten Gus. Ojo sampai Allah ngendikan iku yu allalu bilat. Mergo nek Allah yu allalu bilat berarti Allah duwe tujuan. Iku masalah mergo Allah iku kun fayakun. Yes, mun kula terusno. Afidatul ladzina la yu'minuna bil akhirah. Terus tulisane iki. Waliyardahu lan supaya padha seneng sapa ngakeh hu ing apa Mas? Dalik maknane napa? Ikha al-mazkur. Aja maknane yo ikha napa maknane kudu apa? Bisikan ning bab iki ikha maknane napa? Bisikan. Terus waliyak tarifulan supaya duwe kelakuan sapa ngakeh yak tasibu tegese duwe kelakuan sapa akeh mak ing perkara hungkang utawa ngakeh mustariku nanti kelakuan sapa akeh minad dunubi sing pira-pira dosa. Jadi setan ambek manusia saling provokasi menciptakan satu zuhrufal qauli omongan sing dipulas. Terus dari pulasan iku wong seneng. Seneng mergo pulasan omongan iku nyudutno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sing masyhur ning crita ngene Mas. Wong iku kangelan debat mek Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kan banget cerdas. Orang itu kesulitan mengalahkan Kanjeng Nabi karena Nabi juga ada sifat apa? Fatona. Akhirnya ana setan yang bebo dadi manusa. Merovokasi, saya Muhammad takok ingin. Nah, terus akhirnya ada pertanyaan, sing nyudutno Kanjeng Nabi. Lha jenenge Zuhrufal. Pertanyaane ngene, Muhammad, nek ana wedhus mati sing mateni sapa? Karena Nabi itu tiyang lugur atau suudzon mek tiyang dan Nabi qalbun salim, atine selamat. Ya Allah sing mateni wedhus iku Allah. Lah aneh mata agama nemu. Sing dipateni Allah langsung haram, sing lewat tangan-tangan jahil manusia kok halal. Mestinya sing dipateni Allah langsung orisinil. Lah iku jenenge Zuhrufal. Sayyidina Ali tau dikono. Ali. Sayyidina Ali ku masih sak pinter-pintere wong kan jenenge wong saleh kan mesti husnudzon. Kowe coba ngono Sayyidina Ali koyo kowe. Aku kan orang takok, ada apa pertanyaan ini? Sayyidina Ali takok, "Li, tangan sikile mangkat sitok, diangkat wis dina. Minta kok Yahudi. Angkat loro-loro nih, gak iso. Ngono balam jare iso miber mikrot. Dadi butuhe mangkelno. Kaya wong ra seneng kiai lho, Mas. Ih, jare salat duha mari duwe akeh. Iya, barokah duha. Tapi diutang aku. Misalnya Tuhan takok, "Ih, jare kiai uripe penak." Lah bojomu kok. Ya nyoro ada ngono ya nyoro. Lah anak ana ngene iku jenenge Zuhrufal qauli. Dadi lah terus ngomong sing ora seneng Kanjeng Nabi kan do puas. Ya jenenge waliyar dawu. Omongan seperti itu memuaskan mereka. Ngene nek kowe ngedu wong Islam iki ya muasno mereka. Ngene cocok ra cocok wis menang. Perkarane aja menyulut apa konflik. Aku gak tahu hasilnya rata cocok. Tapi saya omongi satu fadilah. Umumnya wong muni al-mukarram, aku yang muni al-mukarram. Senajan wong bisa sebenarnya apa? Mukarram.
Ya mau haram tenang kan. Ya kan ora oleh dipangan apa? Ya dadi roh ya. Lah iku masyhur. Akhirnya kanjeng Nabi ya tadi itu jadi mulai dhisik. Kan Nabi pernah debat terbuka itu 2 kali Mas, yang faktor survival kali. Kedua, ketika ana ayat innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Kamu dan yang kamu sembah pasti masuk neraka. Terus wong kafir jake golekno celah saka omongan iki. Ya tentu darani Quran omongan wong kafir. Akhirnya ana Zabair, Ibnu Zabair, aku sing iso maca Muhammad. Jadi ada apal ayat iku Mas. Muhammad, kemarin kamu dapat wahyu katanya ada ayat innakum wa ma ta'buduna min dunillah hasab. Ya iso maca, ya bener macane. Ngene kan maca bener kadang kafir iso maca. Lalu kalau semua yang disembah masuk neraka berarti Isa yang mlebu neraka. Wong kafir ngerti nek Isa dilebokno neraka Kanjeng Nabi keberatan. Itan anak Isa finnar. Kalau logika itu dipakai, Isa pun di neraka karena memang yubah termasuk sesuatu yang disembahkan innakum wa ma ta'budun. Nabi di pojok. Dan Nabi kan wong apik, antara kowe cangkem elek, mayu di goril akil. Bocah kok kan mayu kan di akil. Tapi Mas, ya sawilah oleh bela Kanjeng Nabi ngono tafsir sawi, tafsir munir. Wala ya alamul muslimun gak tau ngaji alfiyah lah kira-kira. Wong ma kok nglebokno. Man ya ma kok nglebokno. Wong akeh. Iya kan terus repot. Nah akhirnya ben wong kafir ra kecangkeman terus Allah jawab innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Mereka yang punya kebaikan senajan toh nasibnya disembah tetap dijauhkan dari neraka. Isa itu kan orang baik. Meskipun nasibnya disembah tapi itu tetap jauh dari neraka. Akhirnya Allah sing jawab. Lah saiki ono, kok kowe serantuk wahyu gak loro. Tapi tetap menang hak. Kowe ora usah kuwatir, tetap menang hak. Kemudian ada para pengiran, cuma ya serasa dungo dihabisi mereka itu. Masuk orang mesti mati malah isen orang. Cuma kalau cerita jauhi nama kan ancamannya berat. Layak kurun jannah nama. Ya, jadi itu 2 peristiwa besar Mas yang ada debat terbuka. Sing dikategorekno kabeh mufassirun darane iku zukhrufal qaul. Apa zukhrufal qaul. Jadi omongan sing diolah. Kalau ngene lho kowe ngaji ini kan apik golek ilmu. Ya nek darane golek ilmu, darane dari blojo. Jadi mereka ku pinter. Bak toha pidato ning panggung, mungkin sing seneng iku ahlul ilmi di atas yang tidak ahlul ilmi. Tapi nek ora seneng pertingkaran ning iso wong sepuh. Ayo bener dikira. Ya ora bener ya wong iso wong sepuh dene ning dhuwur. Tapi misalnya kowe anti ngono kan yo keliru, mosok sing pidato ning bisa. Ya kaya ngono ya karek sing seneng utawa sing gedhe. Nah sing seneng ya darane adune ahlul ilmi ning dhuwur. Kalau sing gedhe doa sadune tontonan ning dhuwur misale lho. Bisa ya terserah iki nyeritakno mangane wong gedhe. Ora aku tersinggung biasa wae. Nah kira-kira zukufal qauli itu seperti itu. Lah iku mesti buru-buru. Jadi pertama takok itu ya Muhammad, kok dosa nak mate, maitah Mas Badan. Sing mateni sapa? Kanjeng Nabi kan wong apik. Ya sing mateni Allah. Lah agamamu iku aneh, sing orisinil dipateni Allah malah haram. Lho cara Kanjeng Nabi koyo muni pangan dhewe ngono kan gak mungkin Nabi jawab ngono. Nabi la safahisan wala mutafahisan. Nabi ora tau ngendikan elek. Mengane umate oleh go makili ben wong cangkem elek kok gak. Lho kabeh sahabat Nabi nek Nabi dikono kan sing makili sahabat. Iya dari Umar. Tak baca Nabi. Kan Nabi ra mungkin kan ngendikan ngono. Nabi asana nasi kol-kol pokoknya. Nek sahabate ora trimo. Tajok. Aku demunik. Pateni. Paham ya? Tapi itu kan provokasi ya. Yaitu zukhrufal qauli. Yaitu yang ditulis mufassir itu ada 2 peristiwa. Satu peristiwa ini, ya satu peristiwa ini, 2 peristiwa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Nah, mau di masing zukhrufal qauli butuh. Ya dadi peristiwane ngoten. Kula bacalah beberapa kitab sing pancen peristiwane ngoten. Terus dan itu pasti membuat mereka puas. Waliyar dulu orang yang tidak mencintai Nabi kemudian melihat Nabi terpojok, itu kan mereka seneng keplok.
Iku kira-kira waliyar dohu waliyak tarifu wahum tarifun kelakuan ngono itu akan berlanjut. Nah itu. Lan akhirnya Nabi dikandani pangeran wis pokoke wis ya kamane kira wis pokoke kulillah sumadzarum fi khaudihim yalakun fa'arid amman tawalla an dzikrina subarno ngono wong ra waras subarno. Wis pokoke apa itu jenenge salam mutarokah. Makanya ada yang salah yang menafsiri apa itu Mas salamun apa wa idza sami'ullah wa aradu anhu wa qalu lana amaluna wa lakum salamun alaikum la nabtaghil jahilin. Itu sebetulnya maknane ora kok ketika kita ngomong salam itu ndak salamul mutarakah apa salamul musarakah. Jadi salam perpisahan tapi sebenarnya enggak ada kata salam. Barno maksudnya barno itu Nabi ngadepi wong goblok sing gak duwe logika. Tadi kan orang yang punya logika. Kalau punya logika kan saiki misalnya Zaid nyembelih sapi secara tertib. Lho Zaid lah nyembelih sapi kan yo kersane Allah dan menjaga kesehatan kan artinya kalau darahnya dialirkan dari hewan itu kan menjaga berarti ini kersane Allah plus dengan aturannya Allah. Tapi kalau maitah di batang, maitah apa jadi batang kan matine kersane Allah tapi kalau dimakan tidak sesuai peraturannya Allah nyatane mari penyakit. Tapi Nabi kan gak mungkin nerangno. Mergo wong ora diakal orang kafir itu dalam konteks itu kan gak perlu mendingan sama Allah dikandani Allah. Salamun alaikum la nabtaghi jenis sak uning-uning. Jadi sebenarnya salam apa? Mutarokah. Paham ya? Lah nanti yang jawab adalah umatun Nabi. Maka Nabi didesain oleh Allah ra oleh fahisan wa mutafahisan. Jadi eling-eling jadi Nabi dalam banyak hal beda lah memang didesain Allah seperti itu. Terus kedua barokahnya Nabi tetap layinal janib, tetap thayyibal kalam, tetap husnal muasyarah. Wong sing tahu cangkem elek mbek Nabi ku lama-lama Islam. Kok kaya apa mereka akhlagu lahu alqola omongan elek mbek Nabi, Nabi tetap ala nalahum alqola, Nabi tetap santun. Sehingga potensinya simpati. Tapi sahabat berhubung ra Nabi yo ben males, kaya Umar dak ni adribunu kok. Umar masyhur kan ana sing takok merot pe Nabi. Moro aku tak jawab. Masyhur lah cerita. So Umar ya tuntas. Macam tapi kira usah dadi Umar, kowe ra Umar. Mesti mau cerita, tetap kita itu sing jelas iku ngono saiki wis ra ono perang gitu. Pokoke sing bener nak wayahe perang zaman londo yo perang neh muni dadi panglima. Hizbullah. Ya jadi jelas ya. Jadi yang ditulis barang fasir itu ada dua peristiwa ya apa? Maita ambek apa? Innakum ma ta'buduna min dunillahi aswabu jahannam antum laha waridun. Terus lagi Nabi akhirnya dawuh sajane cara mereka itu sadar luwet fusha ma itu tidak pernah liwairil akhir. Lagi pula konteksnya kan patung yang dibahas. Ayatnya kan jelas waku duan nasu wal hijarah bahwa neraka itu urup-urupane iku watu berhala. Watu kan watu berhala ora wat. Lah nek kabeh watu ora hajar aswad melok. Lah ya kabeh kan ana konteke waku duan nasu wal hijarah hijarah sing tubat apa? Hijarah sing apa? Tubat. Utawa hijarah ning kono maknane di syiddati kharri jahannam hatta tawaqqatal hijarah. Itu kan ada dua tafsir. Aku loro-loro ya ora tau ngaji kok. Kemungkinane iku maknane loro. Waku duan naswal hijarah kok hijarah sing tubat apa? Batu sing disembah. Karena kita tidak mungkin memasukkan Ka'bah, memasukkan Hajar Aswad. Dan itu juga batu. Tafsir kedua, saking panasin neraka jahanam nganti asumsinya watuwe nganti kobong. Yo nek geni cilik-cilikan watu dilebokno kan malah genine mati. Kowe urup-urup ning pawon leboki watu sing kewedhi. Watune sing kobong apa genine sing mati? Mati. Lha iku neraka tak dudono neraka. Iku watu dilebokno iku melok apa? Melok. Dong, kudu wedi. Koyo di alamat neraka ini. Yo istighfar nang wedi istighfar. Lah berarti nak konteke iku Mas berarti ma dari awal maksudnya apa, kamu orang kafir Mekah dan berhala yang kamu sembah mergo mau riwayatin akhir. Tapi wong tujuane mau mangkel kanjeng Nabi didiskusikno cara saiki disambarano. Sapa sing roh celahe ayat iki? Ayo bully Muhammad. Pasti bully mau. Idzan anak Isa benar, mergo Isa mimma yubat. Zabar, masyhur Ibnu Zabar.
Kira terus turun ayat apa innal ladzina Sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Wal yardahu wal yaktarifu lan supaya gawe-gawe sapa ngake yaktasibu dikse gawe-gawe sapa ngake mak perkara hum kang utawi ulaika muktarifuna gawe-gawe minat dulu bisa. Fayu aku mongko disiksa sapa ngake ali ing atas ilmu. Wa nazala lan tumurun lamma talabus mangsane golek sapa wong kafir Mekah minan Nabi sallallahu alaihi wasallam sing nabi. Ayat Allah yang tong gawe sapa nabi benahu antarane nabi wa benarul antarane kafir Mekah gawe hakaman ing juru putus. Jadi lucu wong kafir yo kurang ajar tenan. Ngomong ngene ke Kanjeng Muhammad, kita dengan kamu kan sering konflik. Mbok cari mediator, siapa yang memutuskan antara kita dan kamu? Siapa yang paling benar? Ayo cari mediator. Padahal nak cari mediator kan ketuanya Abu Jahal. Mergo Abu Jahal gelare Abdul Hakam. Lane wong Islam iki mulane bolak-balik. Nek Kanjeng Nabi ora usah ngendikan elek, tapi pengikutnya gak apa-apa cangkem elek. Nek nggo nglawan kebatilan. Lah aku ge gerakan cangkem elek kan yang regane munip-munip ben duwe pegawean. Tajak cangkem apik kan wis ra iso. Oh, desaine. Kudu misal. Mergo ana buktine ngene, Mas. Abu Jahal kan jeneng aslinya Abdul Hakam kan. Bapak dari semua kebijakan. Lah wong kafir kepengen Muhammad, ayo antara kita dan kamu kan sering konflik, ayo cari penengah. Pikiran mereka ya Abdul Hakam. Ya Abdul Hakam jenenge corong. Lah iki misale sahabat terus nyuwun sewu yo gak ngendikan elek, tetep melok muni Abdul Hakam kan dianggap pengakuan Abu Jahal itu bapak dari kebijakan. Mungkin sahabat akeh sing kok munik-munik maksudnya dalam hal iki ora. Akhirnya diceluk Abu Jahal. Abu Jahal. Bener. Tapi Abu Jahal tetep jenenge Abdul Hakam. Abdul Hakam. Sahabat mau muni Abu Hakam. Lah nek sahabat kersa kan terus koyo ikrar. Dong ya. Jadi ora kok. Lah tadi ke cara golek ning apa ning gone apa database iki ning gone komputer Quraisy. Ya ora ono jeneng Abu Jahal, sing ono Abu Hakam. Sama delok nek tarik-tarik. Ya Abul Hakam. Maksudnya saya wong Islam delok Abu Jahal. Jadi tetap ono perlawanan. Ono apa? Terus orang kafir mas nak dari Abu Jahal, Abu Lahab, Sadanatul Bek, apa? Para perumat itu wamen put aja altum sikoya al-haji wa imar. Jadi keren. Dina Abu Jahal liwat ya Abul Hakam taskin bed. Wis keren gelar-gelar. Tapi jadi Sidina Ali, ya man sabda an sabilillah, ya man gadwa. Di sini soal perang media gitu. Tapi di sini orang nganggo HP. Alat broadcast. Paham ya, dong ya. Nah, ketika ukuran kebenaran itu dibikin, Rokono Mas Safia, ketika ukuran kebenaran itu dibikin, ukuran kebenaran sentral adalah Ka'bah. Lalu kalau ukurannya Ka'bah berarti orang benar adalah sing rumat Ka'bah. Lah pas iku Rasulullah mbek para sahabat ning Aqabah Mina. Rokono ya teng pundi? Iku pas diimbargo ra urip ning Aqabah Mina. Paham ya? Akhirnya orang kafir ge ukuran. Orang yang benar adalah yang melakukan sikoyatil wa imaratal masjidil haram. Ya anak wong sing bener ya sing ngrumat Ka'bah karuan pegawaian iktikaf. Mane eling-eling nang wong gambakno iktikaf nemen-nemen ya kudu mikir. Pasti aku ora ngritik mau cerita ae. Nah, akhirnya Allah nurono aja altum sikoyatal haji wa imaratal masjidil haram man amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah yastauna intallah. Akhirnya Allah yaiku satu-satunya ayat sing sawangane pengurus Ka'bah ora keren. Mergo pengurus Ka'bah itu tahu digawe ukuran kebenaran. Nah Kanjeng Nabi pas iku mek para sahabat ora pengurus Ka'bah. Ngono ben kita tahu paham. Akhirnya Allah duka ya ora level iman mek pengurus Ka'bah ya dhuwur iman. Mane salah dina aman sak terus algomu darujatan insyaallah. Dong ya weh. Jadi dhisik pertaruhkan dia wis nah, jadi zaman itu Ka'bah itu didesain sedemikian rupa supaya justifikasi kelompoknya itu. Zaman itu, saya kira serang zaman itu umat masjid ya, kayak itikaf. Coba terus buku alat gede mau itikaf, baru atau itikaf malah kecangkeman. Zaman itu konteks itu, paham ya? Zaman itu konteks. Dong, dong aku bersifat. Wana jalan tumur namatul lagu semangsane golek sapa ngapian Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat salat ini bil hakaman
Apa sing tumurun kul afa ghairahu. Afa ghairahu ana ta ing saliyane Allah abdahu. Golek sapa ingsun atlubu tegese golek ingsun hakaman ing juru putus. Qadiyan tegese juru putus beni antara ingsun wa benaku menantane sira kabeh. Tawa wa hale tawa alladzi anzalakan nurono sapa lagi ile kemaring sira kabeh alkitab ing Quran lan Quran turun fasolan hale ingkang terperinci. Anane bayanan tegese ingkang den jelasno fi dalam kitabillah fal haqu barang hak menabati sanging barang batil. Kenapa kamu cari mediator kebenaran? Toh kamu orang Islam adalah orang yang punya Allah, yang Allah itu menurunkan kitab yang di situ hak dan batil dijelaskan secara detail. Manane piye? Kowe nak wis duwe Quran berarti duwe hakam, apa? Duwe hakam, pemutus antara hak dan batil. Tapi syaratnya macamu Quran nganti mufassalan ngerti detail-detaile Quran. Nak macam global-global ini ya apik dibang ra maca Quran. Tapi ora pati apa? Hakaman, ora pati napa? Hakaman. Mubayaran tegese ingkang den jelasno fi dalam Quran apa al-haqqu barang hak minal batil sing barang batil. Waladina uta wong akeh atena kampane ingsun dunya ladina alkitab ing kitab Taurat tekse Taurat ka Abdillah bin Salam Asabi iku ya lamun ngerti sapa aladina anda usah tembe Quran munazzalun den turun bi takhfif munzalun. Nak kira iki to munazzalun berarti bitasdid sik ya. Bitasdid munzalun wa tasdid munazzal diturun nang Rabbika sing pengiran sira diturun bil haqi lan hak. Kala takunan namo kaca ana temen sira namun tarinas tengah saking sing mamang kabeh. Aisyakina tikse sing mamang kabeh fi dalam Quran. Wal muradu te perkara kang sing kersane bidalika kelan mengkono-mengkono dawuh iku at-takriru, iku gawe keputus napa? Takriru iku napa? Mboten iki radiane jeneng. Iku at-takriru maksa. Kemriki kan at-takriru lil kufar niki radiane maksud. Kan enggak lazim at-takriru kok lil kufar. Biasanya beliau nak muni tangkitun lil kufar, apa bentas-bentas wong kafir ini kan at-takrir lil kufar. Rada aneh. Jadi nak mana nih ngene sanad kula mawon. Sebenarnya alim rasa anut jadi sementara anut. Wal muradu te kang dikersakno bidzalika kelan do mengkonon kabeh iku at-takrir. Iku maksa ben ikrar lil kufar marang kafir. Wong kafir rada dipaksa kon ngakoni mesti ana wis ate Quran iku hakun hak. Mergo nak manane takriru menetapkan wong kafir kan jadi aneh. Ya mestine orang ngono. Taftis. Ya jadi taftis atau tangkit biasanya ngono. Ini rada aneh. Wa tamat lan wis sempurna apa kalimat rabbika kalimah pangeran sira bil ahkam kelawan turune pira-pira hukum. Lan kula suwun jenengan kabeh kudu seneng fikih. Quran itu menjadi sempurna karena menerangkan apa? Ahkam, menerangkan apa? Hukum. Ora nerangno khasiat, paham nggih? Jadi kadang wong seneng Quran itu seneng khasiat. Waqiah ngene raat wong kena mati ngono tekan nyepetno wong mati iso nganggo amit. Lu Quran kudu nyepetno wong mati. Iki anak niate nang golek warisan terus mahjub. Hotel. Ya, jadi Quran itu sempurna di antaranya mergo Quran ngendikan hukum bil ahkami lan biro-biro hukum wal mawaidi lan biro-biro janji atau ancaman sitkon apane bendere memang sesuai kenyataan wa adlan lan apane keseimbangane. Kemanane adil itu sesuatu yang apa? Seimbang. Mengenai timbangan darani muadalah no. Muadalah mergo Maknanya kayak pondok-pondok ini sudah muadalah, maknanya lulusannya disamakan. Ya, berarti sidqa wa adla Quran itu sempurna secara kebenaran dan sempurna secara perimbangan. Maksudnya misalnya ngendikan akhirat, ya bukan berarti ninggal dunia. Misalnya sayang bojo, ya berarti ninggal ibu. Sayang ibu, berarti ninggal bojo. Misalnya kula sayang murid, ya ora usah ninggal anak. Sayang anak, ora usah ninggal murid. Pokoknya kabeh kudu seimbang. Sidqa. Maksudnya nak pidato yo entuk yo ngekeki pokoke urip ngono dadi ojo kontok tok atau ngekeki. Yo ora maksudnya iki didik ben bener. Mau barani nyindir senengane kok tersinggung. La mubadila. Ora ana sing iso genti iku mujud. Li kalimati maring pira-pira kalimate kok. La mubadila ora ana sing iso genti iku mujud li kalimatihi maring pira-pira kalimate Quran binaksin kelan Mas
ono jamaah dhuwur niki sak. Kula langsung. La mubadila ora ono sing iso genti ku mujeti kalimati maring pira-pira kalimat Quran binaksin kelan kurang au khulfin utawa sulaya. Wa wa halu utawi Allah iku asami udat sing mijanget